Angel Dur ke. Ya. Iso. Ya. Ya. Mas Akbar. Ganti. Balane, wong wis penak sih. Balane. Ayo, dok. Mas Kudu. Gegele lho. Oh, padha yo padha wae. Metu tenan hidungmu. Ayo, denak bang, jajal. Piye, jajal. Enak. Ayo, raimu kecok kece. Roane ngono. Kenyek. Guyumu kenyek. Nyapo? Kenyek kowe. Gak tau entuk judul gawanane cebol terus ini lho. Ora.